Tekan subscribe. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Sirolah datolah sipatolah kula sejatine satriya. Nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge nyirnakake tumindak ingkang luput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sugeng injang para sutrisna ingkang munulya. Selamat berjumpa kembali dengan Teguh Rahayu Slamet, channel yang selalu setia berbagi kaweruh, pangerten, serta pengalaman laku mengamalkan semua ajaran-ajaran luhur, ajaran-ajaran ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah, serta khususnya kaweruh pangerten serta pengalaman laku menjalankan laku kasampurnan urip, laku kumpul nunggal suci utawi kunci inggih menika laku ingkang ginakaken sarana gaib arupi wahyu panca gaib, wahyu eka buwana, serta tansah berbagi kaweruh pangerten hingga pengalaman laku nindakaken panca laku ngawurip ihsan, lan ingkang langkung utama tansah berbagi kaweruh pangerten nindakaken panca laku kunci ngawurip mubarok. Mugia pepanggihan kita wonten ing injang menika tasih jinangkungan anugerah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwaos, inggih menika Gusti ingkang Maha nglenggahaken rasa manunggal, lan Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugia kepanggihan kita wonten ing injang menika ingkang sampun mancik episode tahun 2022 episode angka 012 012 ini, kita mudah-mudahan masih bisa mengupas, membahas, menyimak, dan ngemati tema khusus yang Kuku akan berikan, inggih menika tema yang akan membahas laku anggulung lan anggelar singkir sebagai salah satu Sarana gaib dari ajaran kasampurnan urip wahyu panca gaib. Para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun, seperti biasanya, mari kita langsung saja meresapkan Fatihah bagi penghayat laku wahyu panca gaib yang punya keyakinan beragama Islam, dan selanjutnya nanti disambung dengan meresapkan kunci bersama-sama. Monggo khusus yang berkeyakinan beragama Islam, para penghayat laku kasampurnan urip wahyu panca gaib, kita meresapkan terlebih dahulu Barokatul Fatihah. Supaya apa? Dari fadilah Barokatul Fatihah ini Allah tetap memberikan hidayatul hidayah, kekuatan daya ketauhidan kepada kita dalam mengupas mahaneni, memasesoni sedaya ajaran-ajaran luhur supados tetep dumateng ketauhidan kita dumateng Gusti ingkang Maha Suci, dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo dipun miwiti kemawon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Selanjutnya untuk semua penghayat laku wahyu panca gaib kasampurnan urip kumpul nunggal suci, kita meresapkan bersama-sama inggih menika kunci dengan meresapkan ing saklebeting rasa sanasa tetep dipun ungelaken ngagem swara rasa tetep mengikuti kelawan rasa jati kita. Monggo kita wiwiti. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, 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 tentrem. Matur nuwun, terima kasih kagem sedaya para sutresna ingkang minulya sekeluarga wonten tlatah pundi kemawon panjenengan. Mugi kelawan ngresapaken bagi yang khusus beragama Islam dengan memulai ngresapkan Fatihah kalau dan dilanjutkan dengan ngresapaken kunci kalau mugi saged andadosaken Gusti ingkang Maha Suci tansah paring anugerah ingkang langkung agung dumateng kita sedaya arupi hidayatul hidayah, inggih menika kekuatan petunjuk ingkang dunung wonten ing telengipun ati ketek kita, khususipun kagem nemahi migateni ngupas bahasan ing episode 2022 angka 012 menika kelawan tema anggelar laku anggelar lan anggulung singkir. Mugia bahasan kita kalau wau tetep jinangkungan daya hidayatul hidayah saking Gusti ingkang Maha Suci, saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga hasil bahasan kita tetep saged netesaken manfaat miguna lan mahanen dumateng sinten kemawon ingkang kersa nindakake. Mila para sutresna ingkang minulya, monggo kita miwiti menika kelawan nata niat kita rumiyin, nyucikaken penggalih kita, jembaraken manah kita, dada kita, kita lapangaken lan ngalusaken rasa jati kita dalam bahasan awal hingga akhir, sehingga hasilipun mangke tetep netesaken manfaat miguna lan mahanani kagem sinten kemawon ingkang kersa mraktekaken. Monggo kita miwiti kelawan nata niat ingkang suci, jembaraken penggalih, jembaraken dada lan ngalusaken rasa jati. Para sutresna ingkang minulya, singkir menika Arupi salah setunggalipun wahyu panca gaib ingkang sampun diparingaken dening Rama Semana kagem sedaya kadang sedaya putra Rama. Nah, laku singkir menika menurut dawuhipun pengendikanipun Rama keranten kawasesan singkir menika wigati sanget menawi saged kedah dipun rutinaken, dipun lestantunaken, kita ngamalaken baik cara nggulug utawi cara anggelar. Dawuhipun Rama, paweling lan singkir utawa singkir lan paweling sakwise numindakaken matrap utawi sungkem ngagem kunci iku ateges laku nindakaken dawuhipun Rama. Nah, dawuh ingkang kados pundi menika? Dados lampah singkir menika menawi diiringi paweling, baik singkir yang didulukan atau paweling yang didulukan setelah kita ngresapaken kunci menika ateges kita nindakaken dawuhipun Rama. Lah, dawuh ingkang kados punapa menika sumangga kita petani. Ingkang pertama, menawi singkir ditindakaken sabibaripun paweling menika ateges supadosa panggah kita tansah eling. Lah, lamun menawi singkir menika ditindakaken langkung rumin lajeng baru paweling, ateges singkir menika supados saged anyingkiri samubarang kang anggarai ora tentrem atau bisa nyingkri semua kahanan yang bisa mengakibatkan kita rasa kita menjadi tidak tentram, yaitu rasa tidak tentram yang karena kegeret kredone Ratu Tetelu. Ratu Tetelu menika angen-angen Pancadriya inggih budi pakerti. Ateges menika menawi menggunakan singkir lajeng paweling menika kita ateges laku anggulung singkir. Dados kahanan wonten jaba rungseke digawa menjero ben kabeh-kabeh sumingkir kredone Ratu Tetelu kari nemokake tentreme. Lalu bagaimana tujuan laku anggulung singkir ini sebetulnya? Para sutrisna ingkang minulya, tujuan anggulung laku singkir itu semata-mata untuk anyingkreake rasane dhewe-dhewe saka apa? Ya saka geretane, krodone, gudone Ratu Tetelu. Angen-angen Pancadriya dan budi pakerti supados saged tetep tumapak wonten ing rele ngaurip. Rele urip huruf besar semua. Apa kuwi rele urip huruf besar semua? Ya kuwi rel rasa lan angrasakake tentrem. Jadi rel yang tumapak yang sinebut rele urip itu inggih menika rel rasa lan angrasakake tentrem. Rel rasa lan angrasakake tentrem, bukan rasa rumangsa angrasakake menika laku gelar. Urip kuwi amargi urip sebab hidup itu estunya sesungguhnya tidak butuh apa-apa. Anane adanya hanya tentrem. Sebaliknya atau kosok baline, Ratu Tetelu yaitu angen-angen Panca Indra lan budi pakerti tansah duwe karep, duwe kepinginan, punya karep, punya kemauan, punya keinginan, dan tansah keinginan itu selalu tidak akan pernah puas, pingin ngadakane apa-apa, pingin nganakake apa-apa, pingin duwe apa-apa, pingin gayo apa-apa, muncule tansah ora ana watese. Lah, menika ingkang ndadosaken masalah rasa kita dados boten saged nggulung tentrem. Ya, itu semua semata-mata memang karena krodonya utawa godanya Ratu Tetelu angen-angen Pancadriya lan Budi Pakerti. Mila para sutresna ingkang minulya, harus kita garis bawahi, rele urip itu mung rasa lan obah pinuju tentrem. Jadi rel urip itu, rel hidup itu hanya rasa dan gerak pinuju tentrem, ayem, marem. Ateges ora ana apa-apa, tidak ada apa-apa, tidak ada apa-apa, ora butuh apa-apa, tidak butuh apa-apa, lan ora nganakake apa-apa dan tidak ingin mengadakan apa-apa. Sebaliknya kalau Ratu Tetelu itu tansah gayuh kepinginan-kepinginan apa-apa, tansah pingin ngajak laku apa-apa, tumindak apa-apa, ngajak ngono, ngajak ngene, sembarang kabeh tansah kudu ana apa-apane kang kedadi geret dadi sumbere samubarang masalah kuwi kredone Ratu Tetelu. Amarga watak Ratu Tetelu kuwi tansah anyidrani, ngapusi tur njlomprongake. Artinya anyidrani itu selalu tidak tepat janji, ngapusi itu bijui, hari jlomprongake menjerumuskan. Itu Ratu Tetelu sifat wataknya. Maka para putra, dawuhipun Rama, ora kena ngadili samubarang laku nganggo dasar wawayane Ratu Tetelu. Artinya kita tidak boleh laku itu karena ngrenggo saking kredone Ratu Tetelu kita turuti, kita kelelep ke sana, banjur kita anggelarake dalam bentuk tumindak. Mesti nanti bakal ora ketemu waton, malah njlomprongake. Ora nemokake tentrem, ora ana puase. Maka dari itu dawuhipun Rama, sing baku putra kudu gecolan kang geter marang kuncine. Menika ingkang baku. Kudu gecer marang kuncine. Banjur paling utama sakbibare kunci sing kedah ditindakake kudu singkir. Anggulung singkir, anggelar singkir padha wae. Anggulung tegesane timbule iku gak disangka-sangka, ora direncanakno, artine sudah wis rutin lan tantun kebiasaan. Nah, lek digelar kene ngrasakake apa-apa, umpamane ngrasakane awak gak enak, ati gak ayem dan sebagainya. Sakbibare kunci panjenengan nindakaken singkir, menika ateges anggelar singkir. Karena apa? Kita menangkap rasa dari njaba, rasa gak enak. Tapi ndak apa-apa, itu wasis. Karena yang jadi tujuan kita adalah relnya urip, yaitu pinuju tentrem kala wau. Para sutresna ingkang minulya, dawuhipun Rama sebagai bahan dasar informasi nyingkap kesejatianipun laku sikir gulung maupun gelar menika. Singkir menika aturipun Rama kuwi salah sijine wahyu panca gaib ingkang wasesa. Amarga kangge anyingkri sedaya hawa-hawa sing nggarai ora tentrem. Dados bisa untuk anyingkirake samubarang kang marakake ora tentrem. Lajeng menawi anggelare laku singkir menika kedah dos pundi? Jadi kita saat gelar laku singkir itu seharusnya pada saat-saat bagaimana? Ini yang paling penting para sutresna. Khusus laku singkir itu dawuhipun Rama, sesungguhnya wigati utamanya itu untuk nyatukaken rasa kagem arep saresmi marang garwa, artinya sedekah suami istri, antara suami dan istri itu kalau mau melakukan saresmi disingkir rumiyin. Nah, khusus untuk saresmi menika singkir disaranake ngadepe ngidul. Kranten laku singkir menika kedah Wonten sikap yang pakai gedruk bumi tiga kali lan ndamu mendhuwur tiga kali disaranake menawi saged gelaripun di tempat yang tidak ada payonnya. Nah, kalau kita terpaksa ya keluar sebentar, apa elek sih, ayo lah mama, ayo lah papa, metu dilu, nyingkir dilu. Cuman gak butuh waktu, nggak sampai 3 menit saja loh. Sak bibare laku di luar, kita sudah masuk kembali, rasa kita sudah tentrem, jadi ratu tetelunya sudah singkrek, artinya sudah kawengker, tidak ngredo, sehingga kita siap untuk saresmi itu dengan rasa hati. Kenikmatannya pasti akan berbeda. Lajeng saat dos pundi kita kedah laku anggulung lan anggelar singkir yang kedua inggih menika bebar ngresapaken kunci utawi sungkem nganggem kunci. Ingkang langkung utama, singkir menika panjenengan dhisikaken, dirumiyinaken, didahulukan ben tentrem rasaning urip kita, lenggah ing ketek kita, baru lagek kita paweling njur mijil. Dados disaranake nalika bibar kunci yang berikutnya usahakan singkir lebih dulu. Supados apa? Jadi rasane urip itu tadi sudah di relnya, yaitu tentrem. Nah, kalau tentrem kita nindakaken paweling maupun mijil malah lebih mantap, lebih manjing, lebih mahanani. Yang ketiga, saat apa kita nindakkan singkir? Lah, menika juga dianjurkan singkir kuwi kranten ateges mertakake lakuning urip. Mila singkir iku estune mahanani nggelar ana artosipun duduk lakune menungsa estunipun, tapi lakune urip dhewe. Des hasilnya laku singkir, hasilnya dari laku singkir kita itu ateges inggih menika padha-padha. Maksudipun padha-padha menika tentrem utawi ketemu gelem tentrem. Dados tentrem ketemu gelem tentrem. Lah, tentrem dhewe ku ya tentrem, wis ketemu gelem tentrem, dadi tentrem yang kuadrat atau tentrem yang berlipat. Mila tentremipun ingkang karaos menawi sampun laku singkir, tentreme tentem temenan. Kang dadi bakune kunci ateges ben bibar ngunci monggo kita ngutamakaken lajeng singkir langkung rumiyin. Supados napa? Anyipat mahananipun kunci menika sampun lenggah wonten ing tentrem langkung rumiyin, mila kita boten kekredha nafsu tetelu nindakaken paweling mijil saha matrap lintunipun kita saged langkung mantep, langkung ayem, langkung mahanani, langkung trep marang rasa uripipun kita piyambak. Pramila singkir menika saged anyipat mahananine kunci lan singkir menika inggih unenipun setengah kunci banjur kalajengaken dening unen tembung sirna layu dening asma sejati. Lah, ini perbedaan singkir dengan wahyu panca gaib ingkang lintunya. Setengahipun singkir menika sampun kunci plus katutup dening sirna layu dening asma sejati. Dados wigatinipun dibaleni ping telu, wigati wigatining wigati, mahanani mahanani ning mahanani. Menika estunipun singkir kranten dawuhipun Rama ditegasan kala wau, laku singkirku estune duduk lakune menungso nanging lakune urip lenggah tentrem marang urip huruf besar. Urip U huruf besar, RIP huruf kecil, laku lenggah dateng tentreme urip huruf besar sedaya. Dados antarane lakune urip pinuju tentrem urip ingkang mutlak. Menika lah hakikatipun laku singkir kalau anggulung. Para sutresna ingkang minulya, kala wau rambu-rambu ingkang sampun dipun aturaken meskipun secara pilar pokok saking dawuhipun Ramanira, ramane piyambak kita inggih menika Rama Heru Cakra Semana. Lah kados pundi kita saged anggelar singkir menika kangge masasani kahanan kehidupan keseharian? Para sutresna ingkang minulya, monggo kita petani rumiyin sampun kelelep napa jenenge, aja terlalu fanatik buta. Titik-titik waduh iku dudu ajarane Rama. Rama sampun ngendika piyambak bahwa putra mangke lek wis mahanane laku wahyu panca gaib ku nemune amung molong, molong ing rasa. Dadi iku wis gak iso disangka-sangka, gak iso disengaja, tapi mulung lah. Aku mulung iku iso gawe pedoman, gawe apa? Gawe oh aku ben gak tau laku ngono, tak laku ngono wis lah, seperti itu loh. Jadi mulung itu bisa langsung dari diri sendiri atau dari paseksen para kadang sami atau para putra sami yang ada paseksen mahanani bisa kita meniru. Tapi hasilnya tetap nggak sama. Tapi mahanani begitu. Nah, itu yang dimaksudkan Romo, kita jangan sampai fanatik hanya ngugemi wahyu panca gaib ibarat mantra sip salabim kemawon. Dados kita wani bengok-bengok nyang njaba tapi gak duwe paseksen nak tambah lucu. Seperti itu. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lanjutkan. Dados wahyu panca gaib menika termasuk kunci saha singkir ini inggih menika cara praktis untuk ngasahipun namung setunggal. Bagaimana itu ngasahnya? Ya ngasahnya harus ditindakkan, dilakukan secara rutin dan lestantun. Rutin itu tiap hari, lestantun iku ajeg waktune, tempate, lan ambalane utawa pengulangannya sama. Itu yang bikin kita mengasah semua wahyu panca gaib menika trep datang relipun urip inggih menika tentrem mahanani. Minimal semua laku wahyu panca gaib itu harus kita terapkan secara rutin dan lestantun itu satu. Keadaan satu ini atau nomor satu ini tiap jam 16.05 menit atau jam 6.05 menit sore dan malamnya tiap jam 24.05 menit. Jadi itu minimal itu harus kita lakukan. Wahyu panca gaib itu kita resapkan maupun kita sungkemkan dua kali, sorenya jam 6.05 menit atau malam jam 24.05 menit. Usahakan lestantun, artinya tepat waktu. Ojo dikurangi, ojo diluweni. Supaya apa? Yaitu tadi lebu biasaake rutin lan lestantun iku oleh. Rutin iku tiap hari, lestantun iku tetep ajeke tepat waktune. Saat yang kedua, angka keduanya yaitu untuk ngelandepake. Kalau tadi ngasah itu masesoni waskitonake. Lajeng untuk yang kedua ini untuk ngandepake. Jadi minimal jam 6 sore sama jam 24 malam lebih 5 menit tadi itu untuk ngasahe, lan untuk nglandhepake menika inggih menika ateges mulung rasa. Ngagem singkir utawi semua wahyu panca gaib dirutanaken ben arep turu lan berjekekal tangi turu. Begitu kunci langsung singkir rumiyin baru paweling dan mijin. Nah, urut-urutannya yang trep ini lenggahe rel urip menika mantun kunci, singkir, banjur paweling, njur mijil. Kenapa begitu? Kunci ini poke wahyu panca gaib. Singkir iku masesoni rasa supaya trep dumateng tentrem. Rajeng paweling tansah eling, baru mijil. Kranten mijil menika saged kangge nggawa hawa njaba digawa menjero atau langsung khusus anggulung. Maka dari itu singkir itu, mijil itu mesti wonten arsanipun, karsa lan arsa. Nah, kalau singkir khusus kangge ngasah lan nglandhepake. Jadi kalau nglandhepake itu kita juga membiasakan di selain jam 6 sore lebih 5 menit atau jam 24 lebih 5 menit, tambahkan tiap mau tidur dan begitu bangun tidur. Para sutrisna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Lajeng kagem ugi masesakaken rasa tentrem, laku wahyu panca gaib khususipun singkir yang didhawuhi dengan kunci ini juga kedah dipatrap nalika kita ati uwas sumelang utawa tanda-tanda alam ana kaya gak nyaman, kate ana apa bebaya ta apa, ana sato kewan atau sato galak, atau kita klorup kelawan nafsu tetelu, dados moro-moro kok kudu muring-muring, moro-moro yo omah mbok anak, mbok bojo, mbok tangga kok ana kudu gak nyamane ngrecoki lah. Ini harus kita langsung ingat kunci, mantra kunci, baru kita singkir. Dan yang paling pokok untuk laku singkir ini itu harus kalau mau saresmi jangan sampai tidak. Supaya apa? Karena saresmi nanti akan menghasilkan keturunan kita, supaya kita akan diberikan oleh Gusti Ingkang Maha Suci urip turunan kita dengan kualitas raga lan jiwanya utama. Bahasa syariatnya jadi anak turun yang soleh dan solihah. Para sutrisna ingkang minulya, pramila setelah kita ngunci baru singkir, setelah itu kita lanjutkan paweling menika ateges kanggo njejegake rasa eling. Tur tansah disingkir dhisik kanggo anyingkiri kredone ratu tetelu. Ateges khusus singkir kala wau estune ingkang kudu diperdi inggih menika kagem dingerteni kuwi nduduhake asal usule kita. Singkir menika sanes kangge nyingkrikaken bahaya demit lan setunggalane saking jaba estune, nanging kangge nggelar lek memang kangge nglengkapi tumindake putra supaya kita ora uwas sumelang, saged ugi menika ateges laku mulung sampun fanatik. Hidup kita ini tidak hanya hidup spiritual, tapi juga hidup gelar karena kita hidup di dunia nyata. Dados kita harus punya wawasan juga yang legawa luas, empun saklek. Pramila para sutrisna ingkang minulya, prinsip singkir itu untuk netrepkan asal-usul supaya menghasilkan anak turun yang berkualitas jasmani maupun rohani. Nah, manungsa menika tansah dituntut atau dituntut supaya berpedoman kasih sayang, karena laku singkir ini untuk ngeterapkan rasa kasih dan sayang kepada siapapun, apa wae, apapun, dimanapun, kapanpun, bagaimanapun. Keranten napa sedaya makhluk ciptaane Gusti menika kedah dipun wasasani kelawan sifat kasih lan sayang kita. Keranten semua itu adalah makhlukipun Gusti sami kalian kita. Pramila maka dari itu kemahananipun singkir menika ingkang langkung utama kangge gesang sehari-hari kita menika inggih menika kangge ngelola mijelaken rasa tresna, mijelaken rasa welas lan asih utawi kasih lan sayang. Cethane singkir menika merupakan alat utawi baca ilmu komunikasi ingkang wigati luas dan dalam, tur teliti dan juga universal. Menika kagem komunikasine rasa kelawan rasa antar pepadha menungsa lan antar pepadha makhlukipun Gusti. Pramila monggo dipun wigatosi unenipun singkir menika setengahipun kunci lan setengahipun malih kagem jejegaken rasa inggih menika iduku putih bisa sirna layu dening asma sejati lan ketiban idu putihku. Menika ateges rasa sejati kita sampun lenggah wonten ing tentrem lan bisa nentremake. Monggo dipun wigateni unen singkir menika kados mekaten. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah, datolah, sipatolah. Kula sejatine satriya utawi wanita. Lah menika sampun setengah kunci. Lajeng dipun sambung kalian hananira hananingsun, wujudira wujud ingsun. Sira sirna mati dening satriya utawi wanita sejati. Ketiban iduku putih sirna layu dening asmanipun sejatinipun para satriya utawi para wanita sejati. Menika unanipun singkir. Lah tata cara ngresapakenipun inggih diresapen kaping 3. Bibar kunci menawi saged panjenengan rumiyinaken singkir, baru yang lainnya. Sabibar ngresapaken kala wau lajeng kita ngandel sekedhap ngedruk wonten ing bumi ngangge sikil tengen ping 3, lajeng kita ndangak ndamu niup dhateng angkasa bapa angkasa kaping 3 ugi. Banjur sabibaripun ngedruk lan ndamu kala wau panjenengan njur nengga kelawan mbuh 11 utawa 17 denyutan jantung. Lah mangke wonten rasa plong wonten ngriku rampung. Dados para sutresna ingkang mulya, wonten bahasan laku anggelar lan anggulung singkir bagian pertama menika pemahaman unen singkir kala wau ingkang kuku aturaken. Kalau dibahas secara umum itu kita usahakan kita hindari, karena untuk menghindarkan kesalahpahaman, fitnah dan lain-lain. Untuk pemahaman unen singkir menika tidak perlu dibahas apa serbalan serbinya, karena nanti memang kita butuh alus sing rasa sing alus supaya tidak membingungkan atau menjadi salah paham. Maka untuk ringkes dan tegasnya ngagem singkir menika sedaya bahasa anasir sekawan saking nafsu sekawan inggih menika yang dibawa oleh Ratu Tetelu, baik anasir mulai banyu, lemah, geni lan angin saged tansah yang bisa sanyang ngajak njlomprongake, saged sumingkir utawi minggir, minimal saged dipun kendhalikaken supados tarik tinarik anasir sekawan ingkang jelma dadi nafsu papat kala mboten saged nggawa sifat hawa nafsu kepingin ingkang ngalombro-lombro dumateng tumindak tamu untuk kita. Khususipun menawi kita badhe saresmi kalawan garwa supados manjing ing tentremipun rasa. Minimal nafsu kita saged ditipisaken, saged dipunnetralaken dados humugen tarik tinarikipun boten saged bahayaaken dumateng rasa tentrem kita sedaya. Kranten sedaya nafsu saged amarakake rasa boten tentrem, amarakake boten saged puas lan saged tetep nggawa kreda. Pramila para sutresna kagem saresmi ingkang selalu netepi langkung singkir lampung rumiyin mangke saged ngasilaken keturunan ingkang utama lahir saka komunikasipun rasa jalu kelawan estri inggih menika kita lan garwa kuwi banjur dadi manungsa kang utama berkepribadian utama sehat jasmani lan rohani ingkang utama ugi. Ewah dene praktek nyatanipun singkir gulung maupun gelar kangge nyingkiraken napa-napa hawa ingkang saking jaba saged ugi krentanten menika kagem lagu mulung supaya napa para putra kadang menika mboten kagungan rasa uwas lan sumelang, mboten napa-napa sampun Fanatik-fanatik lamun pokok duduk kangge tumindak ingkang luput. Menika artinipun laku mulung ing rasa. Dengan laku singkir menika ya mesti saja semua energi negatif apapun itu bentuknya, wujudnya akan sumingkir secara otomatis ketika anasir nafsu papat kita sampun kita saged engkrak. Karena biangkrok dari segala keruwetan, ketidaktentreman itu munculnya dari bentuk-bentuk perwujudan nafsu papat kita sendiri yang bisa berpersonifikasi makhluk halus, demit, dan sak maneka warna itu estunya dari perwujudan nafsu kita sendiri. Dengan laku singkir inilah semua akan bisa kita sumingkirkan, kita sisihkan, kita tipiskan, utawi mboten saged ndaya. Dengan laku singkir menika kita juga bisa menyipati semua tabiat manungsa yang maneka warna maceme, sehingga kalau kita berserawung dengan siapapun kita tidak mudah gumem, tidak mudah kepancing emosi. Nah, saat ini media sosial ini wis paling sering orang adu status itu kementus-kementus, terus wecawelian, sehingga gampang nglurupake amarah utawi emosi utawi nafsu muring-muring. Nah, kalau kita sering singkir ini, kita punya wigati, kita bisa memahami karakter manusia dengan senyum saja. Wah, ana wong koyo wong tingkai kita senyum. Wah, ana wong ngono kementus tingkai kita cuman senyum. Seperti yang Koko aturkan kemarin di 3 periode yang lalu, untuk masasan kahanan apapun yang paling simpel sebagai kadang dan putra Rama, cuman panjenengan ungalkan dalam hati rahayu, rahayu, rahayu 3 kali lajeng panjenengan tutup tentrem, tentrem, tentrem. Nah, menika laku mulung ing rasa saged dados tetungga pepuji kagem lawan kita yang akan kita sesrawung, dia akan mendapatkan wigatinipun rahayu nan tentrem, dan kita sendiri dapat wigatinya rahayu dan tentrem saking Gusti ingkang Maha Urip. Jadi bahasa syariatnya kita sudah bersedekah dengan doa rahayu dan tentrem kepada orang lain, dan kita juga bisa numoto rahayu dan tentrem kepada diri kita sendiri. Kalau kita laku mulung ini kita biasakan, kita tidak terbiasa fanatik buta, maka kuncara adamano kita ini bukan hanya idealisme, tetapi bisa manfaat nyata dirasakan oleh banyak orang. Jadi orang hidup ini kuncinya kalau lebih bermanfaat bagi banyak orang, maka kita akan bisa menenteramkan diri kita sendiri dan orang lain. Nah, kalau kita bermanfaat bagi orang lain saja loh, kita ndak pernah gimana kita bisa nyanding rasa tentrem. Itu sepertinya hakikatnya para sutrisno. Jangan berbangga kita hanya kadang berteriak-teriak putra Rama, tetapi laku kita tidak pernah bermanfaat bagi orang lain. Bahkan nyinggung, wah ikut duduk ajaran Rama, duduk ajaran Rama, tapi kita tidak punya pasaksian sendiri secara pribadi, apalagi manfaat bagi orang lain. Lah itu akhirnya kita kecapean koyok-koyok, oh, ngarumungso saja. Para sutrisno ingkang minulya, ini hanya sebagai catatan. Untuk lagu gulung maupun anggelar singkir menika, kita memang tidak boleh fanatik supaya kita kaya atau banyak pakseksen lakune dhewe. Baik anggelar maupun anggulur singkir kedah didhisikaken sakwise kunci. Setelah kunci banjur kita sungkir dulukan, baru di samping paweling atau kunci. Dados urut-urutan yang terp itu. Setelah kunci itu singkir, setelah singkir usahakan paweling dulu baru mijil. Dan ini trep-trepannya alusnya rasa jati itu wis urut. Nah, untuk lagu anggelar, untuk mulung rasa, jadi hidup ini di dunia nyata atau dunia alam dunia ini nyata semua. Kita juga perlu komunikasi dengan orang lain, serawung dengan orang lain, bekerja, makarya dan seterusnya, kan kumpul sama orang lain. Maka mau tidak mau singkir ini juga kita harus tidak laku anggulung saja, juga anggelar. Untuk apa masesani semua keadaan yang akan berdampak tidak baik, tidak berdampak tidak tentrem, maka kita juga laku anggelar singkir ini perlu. Nah, bagaimana tata cara laku anggelar? Ini laku mulung ya, jangan fanatik ya. Penjenengan kersa nindakaken sumangga, maka penjenengan akan punya peluang untuk memiliki paseksen yang bermanfaat bagi diri kita maupun orang lain. Nah, tata caranya seperti yang Koko selalu lakukan. Kita melakukan menghadap ngalor. Contohnya, ketika kita menghadapi kahanan atau suasana hati yang enggak enak, kok rasa-rasane ono enggak beres nggih, awakku iki gak nyaman dan sebagainya dan seterusnya, uwas sumelang, takut, sumpek, galau, kacau dan bingung serta lain hati-hati yang enggak mantep itu, kita kalau bisa moro-moro nyisih. Contohnya kita enak-enak rapat, kita akan memberikan makalah materi di suatu bintek, tiba-tiba di suatu forum kita lagi duduk-duduk dengan panitia yang mau memberikan daftar jadwal kita, waktu kita mau tiba, ada ono kok nyelonong gak karu-karuan, ono sing gunem gak karuan. Daripada kita uwas sumelang, nanti kita memberikan materi dalam bintek juga akan kurang optimal, maka kita nyingkir dulu. Nah, untuk suasana hati yang gak nyaman ini, laku anggelar singkir itu kita jalankan dengan cara menghadap ke utara. Nah, tata caranya menghadap ke utara ya sama seperti itu. Kunci minimal satu kali dengan rasa jati, baru kita singkir. Nah, baru kita singkir, lanjutkan paweling kalau bisa. Nah, baru yang kita rasakan nggak nyaman tadi, supaya dimijilake. Begitu mijil, kita tunggu 11-17 ketukan atau 11 denyutan jantung, maka kita akan menerima rasa. Jadi rasa yang akan kita dapat, ya itu yang kita note. Dan biasanya yang akan kita dapatkan wis ojo direken, wis tetep bae tenang, pokoknya ora tumindak luput. Jadi kita tidak kedudut. Itu yang pertama. Kemudian kalau kita menghadapi sesuatu kahanan yang akan diakibatkan oleh anasir banyu utawi toya, contoh banjir, udan deres rek, waduh kok gak terang-terang, kok gak nyaman, ono petir bledek, wong kene iki ya kate ngisi suatu acara di suatu forum. Wah, kita bar umpamanya habis makan, istirahat makan dulu atau mampir di masjid sholat dulu terus baru makan. Loh, isih ono waktu dadak udan deres. Senaosa kita bawa mobil kalau deres ono bledek ya gak nyaman. Nah, itu daripada kita nggak nyaman, buru-buru kita kunci baru singkir. Tapi menghadapnya karena ini ada unsur banyu, kita ngadep ngetan. Ngetan atau timur. Kita kunci dulu baru singkir, baru paweling, baru mijil. Nah, mijil terserah penjenengan, mijil itu ada karso dan ada arso, terserah karso penjenengan apa, arso penjenengan apa, penjenengan sampaikan. Mangke akan dapat wigati. Rasa kita akan menjawab. Oh, ini yang itu yang kita turut. Nah, itu yang kedua. Dan yang ketiga, seumpami di suatu keadaan kita dihadapkan di suasana yang panas ngentang-ngentang. Waduh, wis hawane panas rek, panggek kono kok jarine mang ono demo. Nah, meskipun apa-apa kunci ora ono apa-apa kunci, lah langkung yakin dan mantap lagi kalau ditambah singkir. Nah, untuk sesuatu yang akan mengakibatkan bahaya, suasana hati kemerungsuk, panas, entang-entang dan sebagainya, atau yang diakibatkan oleh anasir api, ada kobongan dan sebagainya, maka singkir menika panjenengan lakukan setelah kunci menghadapnya ngulon utawi barat. Alah, sejenak saja kita keluar dari mobil, pura-pura ndelok kahanan nggih ngarep, tapi ngadepe ngulon. Bar kunci disingkir, dipaweling supaya apa? Kita tansah eling, utawi gati eling, kemudian kita mijilake. Nah, apa isyarah dari rasa jati kita, itulah yang kita tindakkan, Jadi kita tidak harus mijil berulang-ulang nantinya. Dengan menghadap ngulon utawi barat itu tadi. Nah, yang terakhir khusus untuk fungsinipun singkir ingkang estu inggih menika kagem saresmi dhaup suami dan istri, sedekah suami dan istri ini ngadepe ngidul utawi selatan. Nah, itulah para sutresna ingkang mulya, tata cara anggelar lan anggulur singkir menika untuk kemanfaatan masasani migaten kahanan, semua kahanan, supaya hati kita tidak kelurup, tidak tentrem, rasa kita supaya tidak kelurup, tidak tentrem, kita bisa trep teng rele urip inggih rel tentrem kala wau. Pramila para sutresna, kesimpulannya laku singkir ini sebetulnya bukan lakune menungso, tetapi lakune tentrem manawan tentrem, yaiku tentreming urip huruf kecil dan tentreme urip menuju tentrem urip huruf besar. Pramila lagu menika kedah lagu ingkang wigati menjadi sarana wahyu panca gaib utama kagem para kadang putra rama kagem masesani kahanan, supaya kayak kita lihat di status-status di media massa, katanya kita wis nglakoni semua ajaran pun Rama, dawuhipun Rama, tapi ana wong status panas titik kita kepancing melok panas, bahkan kalimat-kalimat yang kita sampaikan juga elek. Nah, itu kita sudah kelurup ke ratu tetelu. Nah, seumpami kita biasa migatiaken ngrutinaken kunci lan sarana gaib lintunipun secara lestantun dengan laku mulung ing rasa kados kalau aku aturaken, insyaallah kita akan terhindar dari kelurupe ratu tetelu. Kita bisa tetap menuju tentrem wigati marang rele urip inggih menika rel tentrem tenteming tentrem. Kirang lan langkunge nyuwun gunge pangaksami mangke dipun lajengaken dhateng bagian kalih inggih menika singkir anggulung lan anggelar bagian ingkang angka kalih ing edisi saklajengipun. Kirang langkunge nyuwun gunge pangaksami, matur nuwun wigatosipun, billahi taufik wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, terima kasih.